Bismillahirrahmanirrahim. Gusti Allah mendika malaikat tulisan Muhammad itu tau maca bismillahirrahmanirrahim. Ika yusiti lo Muhammad maca bismillah tulisan tulis bayu siti bayuna bayutun pokoknya dikono maca bismillahirrahmanirrahim. Lah ditulis napa Gusti tulisan wong iku kelebu wong sing bejo. Semerah bejo. Untung, semerah untung nggih. Masa rek Pak Untung Pak Ro sampean. Pak Bejo, kenal Pak Bejo nggih. Kudu bejo sing tepang kare. Masuk angin niku sanes. Sing dimaksud bejo niku wong sing oleh keuntungan. Gek dunyane bakal oleh keselamatan, di akhirate bakal oleh keuntungan. Mergo napa? Awake dhewe kadung maca bismillahirrahmanirrahim. Oleh kemuliaan bakal dimulyakno kali Gusti Allah. Sing nomor loro di samping kula kali sampean kabeh oleh kebejan oleh kemuliaan. Awake dhewe bakal dislametno kali Gusti Allah saking sifat kufur. Kufur niku napa sih? Wong kulo ingkang dikandani ulama yo kangel. Al-Qur'an diwaca 30 juz yo diwaca yo cuma atine lu ngingkari. Gak percaya yo kangel kadali ku dawuhe Gusti. Tidak ngaji dawuhe Kanjeng Nabi ya dirungokno ya. Tapi ngumpuli, lho kufur niku angel para hadirin ninggalno perkara kufur niku angel. Perkara sing bagus, perkara sing sekirane menurut syariat iku perintah dene atine kok ingkar. Ngene iki awake dhewe dadi wong kufur kadang-kadang ya gak rasa ya kan. Ya budal ngaji. Ya lungo denger-denger, ya ngadep nang kiai, ya padha ngadepi. Ya padha ndeloke ya. Kadang-kadang ati kufur. Sing kosen iki dhewe nek ebrae. Lho kadang-kadang ono sing model kaya mungkin ya gak ngono ya kan. Ya ngadep ya kan, ya ningali, ya lungo. Jejer ambek kancowan cuma ngecebret dhewe ngomong karepe dhewe. Dadi gak rekene to lho. Dadi iku jenenge ya kufur ya. Mergo napa? Atine mboten sesuai kali dohir dohire. Dadi ayo dadi wong do sampe dadi wong kufur. Apa maneh kufur dateng ngersane Gusti Allah. Atine kufur dohire kafir. Lah kula sampean kabeh lek belek maca bismillahirrahmanirrahim gak bakal dadi wong sing kufur. Allahumma amin. Lek wis Gusti Allah ngongkon ngatet lepas teko wong kufur. Lepas teko wong kafir. Balesane nanti maneh kula kali sampean kabeh tak ana maneh kejaba namung oleh kenikmatan ikan abadi rupane swarga. Allahumma sing nomor telu kanggo wong sing gelem maca bismillahirrahmanirrahim ditulis dan riku dene lepas saking wani pati nggih punika munafik. Munafik niku napa sih? Munafik niki ora hadirin lakoni sembahyang ya ngakoni ngaji, ya gelem sodako. Cuma dekne iku dhisik duwe sifat goro. Goro niku napa? Mbijuki. Dadi dekne iku kadung ngomong dekne ya wis salat, ya wis sodako, ya wis ngaji. Cuma dekne sik gelem mbijuki. Mbijuki nang sapa? Ya mbijuki nang awake dhewe ya. Wijuki na wong liya iya kadang-kadang lagi percaya nyidrani. Iyalah cok temen aku utang duwike gak akeh titik ae 1000.
Titi ae satu sewu Sabtu malam Minggu bapaknya arek-arek bayaran tak sahur ngono ayu nggih ditangi ora berhubung ngomongi kaya ngoten janjine Sabtu malam Minggu diutangi 100 sewu dadakno bayaran dikei blonjong ya bapaknya arek-arek lodik bayaran gedene 500 sewu hitung-hitung si 100 sewu gawe buku uang si 100 sewu gawe tuku ngeten 100 sewu gawe tuku ngeten dadakno pas akhirnya Sabtu malam Minggu sing janji ngawur utang dekne gak ngawur mergo napa dihitung-hitung duwite mboten cukup akhirnya Sabtu malam Minggu kawani metu teko omah gue kuatir rek kepedu wong sing utani aku ditagih kok wis aku tak meneng ge omahe gak metu metu ana wong sing janji Sabtu nyaur gak nyaur mboten bener Pak ana awal sing janji Sabtu nyaur gak gelem nyaur ya ngene iku wong munafik adi wong munafik iki mboten lek janji ngingkari suloyo lek sumpah dene iku mang sumpah demi Allah ternyata kanggo golek keuntungan nang menungso kadang-kadang dodolan tak dodolan nggih ngoten niki jubah niki pinten Pak Yu jalan nak ya WPN kono 150 mboten tenang salah 1000 Pak Yu demi Allah lho nak kulaane tok gak oleh 100 1000 padahal kulaane 75 sumpah demi Allah ya Allah kanggo meyakino menungso direwangi sumpah padahal tidro ya ngene ku tanda-tandane wong munafik la wong munafik iku dijanjani innal munafiquna fi darkil asfal minan nar wong munafik iku disiapi kali Gusti Allah nggih punika neraka sing di paling dasare neraka iku wong munafik mula saking punika kula kali sampean kabeh bakal dihindarno kali Gusti Allah tepat sifat munafik angger kula sampean kabeh lem maca bismillahirrahmanirrahim pun gak lajengipun wonten hadis lintu nerangaken mantu tawi sapa wonge aroda iku ngarepaken sapa wong ayun diahu yen to nyelametaken ing wong sapa Allah Gusti Allah minazabaniati saking siksane malaikat jabania iki hadis lintu wonten nerangaken berarti nek kita sampean gak ana ngono lho maksud kowe iku wis golek iki dhisik tak kosong ngomongen dhewe digoleki mumet gak kepethuk nggih kita sampean adhi nggih hadis liya niku wonten sing nerangaken sapa wonge kok kepengin slamet teko siksane malaikat jabania malaikat jabania iku malaikat sing bagian nyiksa ing jero neraka kira-kira sampean kepengin disiksa napa mboten Bu sampean nggih mboten napa kepengin disiksa napa mboten eh padha lek mboten mesti kula nggih gak kepingin disiksa malaikat jabania lho lek wis gak kepingin kula kali sampean kabeh At-tis'ah malaikat jabania kang 19 asrota nggih punika 19 fal yakul mawa becik ngucap sapa wong bismillahirrahmanirrahim fa innaha karana sak temene bismillahirrahmanirrahim iku tis'ata asarota hurufe ana 19 jadi bismillahirrahmanirrahim iku lek diprici sak huruf rong huruf ketemu hurufe 19 huruf la malaikat jabania niku pemimpine katae 19 lah lintu-lintune ya gak kena diitung saking katae malaikat jabania cuma pemimpine jadi pongkolane malaikat jabania niku katae 19
Hurman apane kudu filia ja'alallahu ta'ala krono ndadekaken sapa Allah ta'ala kula harfin isa bentaben huruf minha kan saking binilai rohmani rohim junatan ing aling-aling min wahidin saking salah sijine malaikat minhum kan saking jabani. Jadi sakuru niki saged nolak malaikat jabania setunggal. Lah huruf kabehane 19 berarti malaikat jabania sing akeh 19 sing gedhe-gedhe pongkole niku wae. Awake bakal dislametno, gak bakal disiksa kali malaikat jabania. Allahumma amin. Eleng nganggur-nganggur ae ayo bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yo ke atine ae aja geget. Wong mentang-mentang mari ngaji wiritan diembong-embong bismillahirrahmanirrahim. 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 Dari wong sing gak melu ngaji, wong iki kalau gak rezeki mari ngaji tambah sempel lan. Diembong-embong maca bismillah. Ki jero ati. Tadi kula sampean KBT tembus dateng ngersani Gusti Allah. Kulane setunggaling dinten para hadirin. Kanjeng Nabi nalika dipun Isra Mi'rajaken. Diketokno pira-pira swarga. Begitu pas ningali gedung-gedung swarga para hadirin. Kanjeng Nabi niku ketinggalan bengawan sing macem wis di swarga niku lho ketinggal bengawan macem sekawan bengawan. Sampai lah semerap bengawan nggih. Bu, semerap nggih. Bengawan niku ombo napa ciut? Ombo lek ciut pangan. Nilai ciut pangan. Bengawan niku ombo. Lah ten mriku kepethuk bengawan macem sekawan. Nomor siji bengawan teko banyu sing bening bersih. Tawa banyu iki saking beninge kerikil-kerikile ketinggal pati pencorong ten mriku para hadirin. Enjen ya napa kerikile watune bengawan niku alus saking berliah. Ya Allah ketinggal kados mekaten pati kerlop gen jerone banyu bengawan niku alus sing teko banyu. Sing nomor loro ketinggal Kanjeng Nabi bengawan teko susu. Semerap susu ala mean. Bu, semerap susu ala mean. Sing endi? Ana kali ombo, milihe banyu niku mboten banyu biasa, lek mang banyu bening rupa banyu biasa, sing nomor loro banyu susu. Ngeten iki ya diangen-angen kira-kira ditokno teko susune sapa ya. Mosok diperesno teko susune sapi. Ya Allah, moro medal mboten mawon bengawan rupa susu. Mantun ngoten ditingali malih kali Kanjeng Nabi. Dadakno ana bengawan metune bengawan rupane bengawan A. Sing bening ten mriku bengawan A. Ya sik tumon iki para hadirin ana bengawan-bengawan arah. Berarti wong di swarga jami iki ngombene khomer arah ten njaluk ati. Saiki gak ono kok ngombe arah jange bakal ngombe ngeten. Nomor sekawan Kanjeng Nabi ningali dadakno ana bengawan sing ombok ditingali bengawan madu. Masya Allah, metu kok sini tetawan sakwiro ya rupa bengawan. Ya gak metu kok sini tetawan. Ternyata bengawan sekawan mau ditingali kali Kanjeng Nabi tanglet nang malaikat Jibril. Jibril nggih Muhammad wonten apa ngeten Jibril. Nalika kula kali sampean kabeh dilebokno nang swarga. Sampai ketinggal piyambak wonten bengawan macemé sekawan itu. Asale saking pundi miline bengawan sekawan niku ten pundi ngoten. Malaikat Jibril jawab, "Muhammad,
Bengawan papat niku miline dumateng telaga Kausar. Telaga Kausar. Lah terus sumbere teko endi Muhammad? Aku gak ero Muhammad. Ayo apa bela lho kok gak ero? Lah awakmu dadi nabi kok gak e dadi malaikat kok gak ero? Wis ngenalu Muhammad, wong berhubung aku yo gak ero. Awakmu wae takono dhewe nang ngersane Gusti Gusti Allah. Engko dijodhono Muhammad. Oh ngono abe nggih ya wis. Akhire Kanjeng Nabi ndonga nang ngersane Gusti Allah. Jaluk eru teko endi sih asal mulai sumberane bengawan macam sekarang. Akhire ten mriku ana malaikat mudhun ngekei kabar nang Muhammad. Muhammad nggih wonten napa malaikat merem sampean. Akhire Kanjeng Nabi Muhammad merem. Semerap merem nggih. Ya kaya sampean lek ngantuk ngene kok lho merem mripate merem. Wis Muhammad lekno mripatmu Muhammad. Akhire Kanjeng Nabi melek. Begitu Kanjeng Nabi melek ketingan. Tibae semerap tibae ya sampean. Ya wis tunggale niku mau. Tibae Muhammad melek niku wau ketingan. Bengawan sekawan itu medale saking jerone gedung swarga. Dadak ketingal tungkup, cemerap tungkup banget. Lek wong kene wong desa-desa ku ngarani tungkup iku, biasa ana pesarean, gek kono ana gedunge kanggo mulyakno para wali, ya gedungane wali niku jenenge tungkup ibarate ngoten. Ana bangunan ten mriku. Lah bangunan itu ditingali kali Kanjeng Nabi tungkup utawa kubah niku wau ternyata kedadosan saking berlian. Ya Allah, berlian rupa tungkup rupa bangunan. Dadak digelok bengawan sekawan niku wau medale saking cagake tungkup. Dadi wonten cagak sekawan ten mriku cok cagak setunggal wonten tulisane Bismillahirrahmanirrahim. Barang pun ketinggal tibake. Bengawan papan iku metune teko isore cagake tungkup sing jero swarga. Kanjeng Nabi kadene terus mau perjalanan Isra Mi'raj. Dari malaikat Muhammad awakmu gak kepingin lebu Muhammad. Nggih kepingin lah ya napa kula tingali lawange tungkup sing saking berlian sing putih digembok kali emas abang ten mriku endi iso mlebu kula. Muhammad kuncine meneng di tanganmu. Kula mboten beto kunci malaikat kuncine bismillahirrahmanirrahim. Akhire Kanjeng Nabi ngendika bismillahirrahmanirrahim langsung gembok sing nutup niku langsung prak buka. Lha mboten muni prak ngono ya Muhammad. Langsung buka gembok niku para hadirin. Begitu buka akhirnya mengopun lawani. Oh tibae ngoten nggih. Akhirnya Kanjeng Nabi kate nerusna perjalanan. Kanjeng Nabi dilarang be malaikat Bang Muhammad sampean delok pisan gas. Deleng ana kendeli ana pisan gas sampean keru asal mulai teko endi sumbere bengawan ateme sekarang. Akhirnya Kanjeng Nabi ningali maneh para hadirin. Ternyata kita sekawan ana tulisane bismillahirrahmanirrahim. Bengawan sing bening jernih tawa banyune ternyata medal saking lapat bismi. Jadi bismi emmi niki medal bengawan Pak banyu sing bening medale teko kalimat bismi. Lajeng ditingali kali Kanjeng Nabi bismillahi Allahi kasra menisor niki ngedalaken bengawan susu. Masya Allah bengawan susu ternyata medal saking kalimat Allahi. Begitu bengawan arak ditingali kali Kanjeng Nabi medale saking sifat Ar-Rahman. Tulisan bismillahirrahmanirrahim
ngliwati ngadep Ar-Rahman ngadep niki muncrat dadi pengawan Arab. Dadi mulane ya cocok ora hadir Arab niku lek menengge botol. Begitu dikocok dibuka niku muncrat kaya dene sprit dimati dikocok-kocok dibuka tutupe niki mon muncrat ngoten. Lha ten mriku nggih ngoten. Dados pengawan Arab niku medal saking kalimat Ar-Rahman sing harokate ngadeg mendhuwur muncrat. Dadi medale saking sifat Ar-Rahman niku rupa pengawan Arab. Mantun ngoten ditingali pengawan saking Madina mau ternyata medal saking kalimat Ar-Rahim. Dadi bismillahirrahmanirrahim hak mim menisor wonten harokat kasroi niku medalaken pengawan madu. Ternyata pengawan papat iku mang metune teko kalimat bismillahirrahmanirrahim. Akhire Gusti Allah ngendika Muhammad sapa wong sing gelem maca bismillahirrahmanirrahim besok di dina kiamat menungso padha kepanasan kabeh. Wis gak ana udan, gak ana banyu, dikono padha kepanasan, padha kemringet kabeh. Menungso butuh mangan, butuh ngombe, sapa wae sing ngucap bismillahirrahmanirrahim, besok di dina kiamat bakal tak ombeni telaga apa. Allahumma. Allahumma. Ya Allah. Niki lho para hadirin, mulane sing dijanjekno ke Al-Qur'an ana pengawan sekawan niku wau damel omben-ombene wong ahli swarga. Baru timbul pertanyaan Ustaz, kalih pengawan banyu mboten napa-napa. Pengawan susu mboten napa-napa. Pengawan madu mboten napa-napa. Kalih pengawan arah langkin wong swarga lan teler kabeh Ustaz. Adi pengawan swarga sing rupane pengawan arah, pengawan komen. Niku mboten teler ngilangno kesadarane menungsa terus dadi gila kaya nek alam dunya mboten. Dadi ngeten nggih critane nggih swarga niku. Wong lek kepengin silaturahim nang kancane, nang dulure, niki katon ngombe pengawan komen. Pengawan komen diombe sak gelas. Niki pun miber mun, ahli swarga niku pun miber kaya manuk ber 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 ber. Dadi miber pun tutuk ndendi. Saumpama sampeyan lho aku lak eling rek duwe anakku, lak anakku meneng ge endi? Meneng ge swarga sing mriko. Wis gate kepengin numpak bis. Gate kepengin numpak pesawat, ngombe sak gelas ber wis tutuk mriko. Niku keistimewaane ngombe khamr wonten swarga. Ancen omah ya ato-ato mungkin mek wong mboten para kadhi. Kepingin santai-santai ngombe khamr sak gelas. Pun kuwi bernang awak-awak dadi kaya dene dan iku memang keindahan kenikmatan ngombe-ngombe khamr wonten swarga. Dari Kanjeng Nabi sapa ngombe khamr ke alam dunia mati durung tobat ke swarga gak bakal ngombe khamr. Lah mula saking menika nggih alhamdulillah kula sampeyan kabeh kanca sing ngombe khamr. Allahumma amin. Ya kula nate utak biyen ya bapak wong biyen ayo. Cah iki lak sing penting kok mboten. Lah buktine gak ngombe kanca sing ngombe kabeh. Masih kula ya gak ngombe ya wan. Sampeyan ya gak ngombe po padha ngoten. Pun dak lajengipun. Waqala lan ngendika malih sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man sapa ngikala kang ngucap sapa Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ing pangucap lafaz bismillahirrahmanirrahim. Gufira mongko den sepura. Lahu kedue wong. Ma apa barang takut damah. Penggawean kang wis kelakon. Penggawean kang wis kliwat apa barang mindambi nyatane dosane wong.
niki sing perlu kula sampeyan kabeh. Jaluk nang kersane Gusti Allah, urip kuwi oleh apa iki alam. Sampeyan salat yo kepengin salate katrima, lek wis katrima kabuwe dosa. Sampeyan sedako yo kepengin sedakone katrima. Lek wis katrima ora kalane sampeyan dilebur dosa dosane. Lah kesempatan kakak dan mekaten iki lho para hadirin, lek awake dhewe gelem ngucap bismillahirrahmanirrahim, dosa sing wis kliwat-kliwat biyen, dosa sing wis kependhel-kependhel biyen, wis lali sampean biyen ngomongane ndolak-blek wong kon sembayang digugah kelawat-kelawat. Sugune ana biyen ana maneh awake dhewe, lan ngoten ya. Ya saiki akas. Biyen nom-nomane ning ngono sembayang subuh. Ayo nak sembayang. Ngantuk adana. Semayani. Sembayang angel kalumbrah, dadakno saiki tiba tuwek sampean ngerti ngaji. Sapa wonge gelem ngucap bismillahirrahmanirrahim. Gufira mongko bakal bisa kuro lahu kedua uang sing ucap bismillahirrahmanirrahim maka kedama mendamwihi perkara apa sing wis liwat-liwat saking dosa bisa kuro kabeh kali Gusti Allahumma saking welase Gusti Allah nang kawulane sehingga dosane bisa kuro kali Gusti Allah golek sepuro niku yo gak liwat bismillah tok. Luwe-luwe ana ing wulan Rajab kadang ngaten. Niku wulan Rajab apa Rejeb? Sampai nek ngarani wulan Rajab apa Rejeb? Rejeb. Yo gak apa-apa. Gak apa-apa. Wong ilat ae gak sing penting tujuane padha. Ana sing ngarani kula poso Rajab, sing itu kula poso Rejeb. Kok enak Rejeb ya nek Rajab ya. Nek padha ae. Dari Kanjeng Nabi sapa wonge kepingin dosane sepuro kali Gusti Allah. Kok gelem poso sedina ana ing wulan Rajab, dosa kula sampean kabeh selama 3 tahun dilebur kabeh kali Gusti Allah. Allahumma amin. Bisa lek pirang dina posone, Pak? 8 kabeh diisi. Tiba kabeh diisi derek. Wah jenenge wong ana sing nutup 8 saiki, ana sing 7, ana sing 6, ana sing 5. Ndodono lek kula sampean kabeh iki sing peduli gelem poso ana ing wulan Rajab. Ayo donga bareng-bareng cek menangi wulan Saban ya, cek menangi wulan Ramadan. Allahumma Oh, my God.
sepura dosa dosane. Mboten lepat menungso niku kados pangapurane Gusti Allah. Dari Kanjeng Nabi sapa wonge gelem poso sedina ana ing wulan Rajab dosane selama 3 taun dilebur kali Gusti. Kok poso meneh 2 dina ana ing wulan Rajab? Dosa 2 taun dilebur kali Gusti Allah. Kok poso 3 dina sing sedina nglebur dosa 1 taun? Berarti lek poso 3 dina dosa kula sampean kabeh 6 taun dilebur kali Gusti Allah. Allahumma amin. Kok poso sampe 7 dina pintune neraka sing ngakene 7 ditutup kabeh kali Gusti Allah. Kak dileboni wong sing poso Rajab sing ambal kaping 7. Kok poso meneh ambal kaping 8 dari Kanjeng Nabi kabeh pintu swarga sing akeh 8 bakal dibuka kabeh kali Gusti Allah. Mlebu liwatan wisakanmu mergo poso Rajab ana ing wulan nepati 8 dina. Muga-muga awake dhewe kekuatan kali Gusti Allah. Allahumma amin. Lho iki lho golek pangapurane Gusti Allah kadang macem iki kadang mekaten. Bulane setunggale dinten nggih jaman menika biyen ana wong wedok sing lanang karo karo guru iki tambah wong wedok. Ki Baitul Maqdis ki Palestina semerap Baitul Maqdis sampean. Ngilen sampean ngilen. Terus di perapatan tarik niku ngilen terus. Ngono kepethuk bakalan perapatan bakalan terus ulun mawon. Ya mbuh pirang taun kok mriko mlaku sikil ya men. Kepethuk Baitul Maqdis. Lah wong wedok ten mriko setiap bulan Rajab dugi niki enggak ada amalan khusus para hadirin. Sing diamalno maca surah Al-Ikhlas. Ambal kaping 12. Sedina suwengi maca Al-Ikhlas ambal kaping 12. Kaping pinten, Bu? Ya tunggale niku wae. Ping kaping 12. Pun diamalno kados mekaten para hadirin. Di tengah perjalanan ibune nglampahi kados mekaten. Pakan sing baku-baku dicoploi, dilebokno nang jero lemari, dekne gawe pakaian sing lungset-lungset, sing amo-amo. Krana tawaduk nang ngertane Gusti Allah, tekak mamer-mamerno pakaian. Ngamalno sedina suwengi maca kulhu Allahu ahad. Ngoten. Akhire di tengah perjalanan anake dijaluk. Anakku nggih bune wonten apa ini ya nak ya eling-eling ibumu iki wis tuwek nak cawanti-wanti aku dipundhut ambek pangeran nak aku wasiat tersentang awakmu nak ya mesen apa sing bune ngene nak ya cawanti-wanti aku mati nak merap mati ada ya bongkok cawanti-wanti aku dipundhut kali Gusti Allah nak ya aku bungkus senae ambek rokoku sing blawu niki nak ya. Aja dibungkus ambek kain kapan sing anyar nak, aku bungkus senae ambek rokoku sing rada ngepir-ngepir iki nak ya. Ya lah Bu, sawangane sampean gak bakal mati lho lah apa sih sampean neng apa sih? Gak nak, gak rupane aku iki kok gak enak awak. Wis gak apa-apa apa dolane seger banget gak rupane wis awakku kudu ngono. Cewanti-wanti aku mati nak ya kan kuwi mantu to. Ya wis kok ya nggih pun kula turuti. Akhire lara. Lara ditambani gak waras. Lara ditambani gak waras. Terus dene niku aku ngamalno kul wallahu ahad bin rolas setiap sedina suweng-suweng. Gajakno ajale Gusti Allah teko nekakno nang kawulane Gusti Allah wong wedok sing ngamalno kul wallahu ahad ana ing wulan Rajab oleh mulyakno ketekanan wulan Rajab ngamalno kul wallahu ahad akhire dadi lan sedo sedo
mati. Ya Allah, mati teman. Barang mati para hadirin anak ibu manggupu. Aduh, ya mati teman ibuku. Ya apa mana, ya mekana aku dikongkon bungkus kain kafan sing tegak ruku sing amok sing blawuken sing rodok ngepir-ngepir titik. Dekne timbul ke jero ati, lamun tak turuti omongane ibuku. Mendadinya aku lak isin didelok pokok. Ilo anak iso ngabek dina wong tuwa sak larat-larate ya iso nukono kain kafan sing anyar. Di atine ngoten. Akhire dekne gak nuruti omongane ibu, ibu bunde ditukono kain kafan sing anyar. Cari ini diri cek isen seneng padahal mayit masih di kain kapan anyar elek ya berdoai karena bekasnya wik kerana pamer nang menungso wedi diarani anak iku mangga ngabekti nang wong tua akhirnya tuku kain kapan anyar pun dibungkus kali kain kapan anyar mantun noten mantun disolati mantun akhirnya dimantumaken pun dikubur mantun dikubur wong-wong padha mule anak iya melokmu mule lho iki lho wong mati anak sing paling sayang nang ibune ibu sing sayang nang anake wong wedok sing cinta nang wong lanang sing cinta nang wong wedok begitu lek wis mati ditinggalmu mule iki napa mboten irangan mboten mriki mboten mboten nuntut wong kadung janji biyen bapakne arek-arek Pak awake dhewe ya wong loro urip sing rukun Pak ya iya Dik lek turu aja turu lek gak bantalan situ ndas loro Pak ya nggih janjine ngoten lek gawe kemul ya ngono Pak ya gak kemul-kemulan nek gak sarung situ bokong loro Pak ya iya Dik iki ndodono seneng ku ambek sampean. Adi urip wong loro susah wong loro seneng wong loro wong loro engko mati wong loro ngoten ya Allah seneng kaya apa lek wis mati situk gak melok mati ditunggoki diluk tok mari ngono ditinggal muni anak niku nggih ngoten begitu kondur di tengah perjalanan bengi teko akhire tilem. Barang tilem anak niku mau lho kok ngipi para hadirin. Seakan-akan diketoki ibune ki jero ngipi anakku. Lah napa nak awakmu kok gak nuruti apa sing dadi wasiatku nak. Aku lak wis ngomong lek aku mati bungkus senabe rogoku sing ngapok nak. Sing ngepir-ngepir titik. Lah apa awakmu kok krana gengsi, krana riak nang manungsa. Pameran menungso sehingga aku kok bungkus ambek kain kafan sing anyar. Aku gak rido nak, aku gak rido. Gini ini ngomong gak rido. Ya Allah anak ini mimpi nangis di dalam mimpi. Barang lele terharu nangis. Bukan ini kira ya Allah ngebu. Kula lepat bu, kula salah. Akhirnya isuk nang pawon orang jupuk pacul lah wisah. Joko pacul akhirnya lemari dibuka endi rupane ibu sing dadi wasiat rupo digoleki ora ketemu ke lemari dicentelno wonten dijupuk para hadirin ditenggolok budal nang kubur kuburan akhirnya dikedhok kuburane teng mriku wis jeruk ternyata mayite ibune gak ono diambakno ambek anake digoleki mayite ibune gak ono masa monggo bali ngoyo ilang para hadirin digoleki nangis juga nek nguangit ibu ten pundi sampean bu ten pundi digoleki dipadu sampe ombo ternyata mayite ilang ketemoni kono mayite ilang ya mbok nanti akhire nangis nangis juga nek kale ngeduk kuburan padosi jasate ibune kan konangan akhire wonten swara ten mriku he kawula apa to awakmu gak ngerti sapa wong sing mulya nang wulanku yaiku wulan Rajab darene Gusti Allah kelingan dika aku gak bakal ngijenno di kuburan gak bakal ijen meneng kuburan tak kembulno ambek wong sing saleh-saleh kabeh ana ing swarga Allahumma Allahumma to niki lho para hadirin
mulia ana padon mekaten ternyata Gusti Allah dhewe sing ngendika gak bakal menengi kuburan ijen dikembulno ana ge suwarga kale wong sing saleh-saleh kabeh alhamdulillah golek mulya mumpung wulan Recep sik ana sedina suwengi tak ngamano kul wallahu ahad ping 12. Mari sembahyang eling rek kok sing ngomong ngono bismillahirrahmanirrahim kul wallahu ahad kul wallahu ahad kul wallahu ahad kul wallahu ahad ping 12. Jare anak ibu gak iso terusane aku lho jare nek cocok-cocok sing ngono atakno kul wallahu ahad ping rolat kumpung si durung sak marine bu engko sak marine ambal ping rolat nggih dengan harapan mudah-mudahan kula kalih sampean kabeh sing dikai kesempatan menghirup nafas segar iso tempat kempis ambokan niki ayo digawe ibadah dhateng ngersani Gusti Allah muga-muga pungkasan kula sampean kabeh dipungkasi husnul khotimah. Allahumma amin. Kirang langkung ipun napa ingkang kawula aturaken.